lek mbok ayo kenalan karo temantene diaturi tindak mriki ngono. Mas Joko kali Mbak Putri. Monggo pinarak mriki. Maligine Mas Joko men warga mriki ya srawung. Oh iki sepatipun. Nggih. Di metaramke. Tetok, tetok. Yo. Mbak Mimin sampun kok nanti wonten tengah nggih. Lah to Pak. Dasare piyaine ya becik, pakulitane ya hip anu. Lah nggih. Kuning resik, sing putri kalem, sing kakung kalem. Nah. Kengko piye biyo pri nek nembung. Piye apane? Nek nembung ki piye ngono. Nah. Wis kowe nek nek iruh Mas Joko kowe tetep anu humyur kowe engko. Nah, tuwa barang kok lek. Sugeng dalu Mas Joko. Iya, sugeng dalu Mbak Pri. Gile ras. Jelas, iki mater sendal. Sugeng dalu Mbak Putri. Lah Allah halus-halus ya. Halus banget toh. Eh, to Pak. Aku di zaman durung dirusak tukang gong ya halus lho. Oh, dadi biyen iki sing pertama nganu pe tukang gong ya? Rusak ramen gue kahanan atau mulok konco Serawong menikah ya berpengaruh. Weh. Lah gue gak tutu gong kok. Nah. Apa gebanter lim bendol ini? Mas Joko. Jih, dalam. Pripun rawasipun dados manten iku rasane pripun dipentenggani para sanak sederek sak menten kathahipun. Nggih, sepindah niku nggih seneng. Ndredeg mboten. Nggih, ndredeg niku nggih pasti ya, Pak. Nah, nggih. Nak kula iki biyen iki dadi manten iki Mbak Mimin, Mbak Apri. Pun. Paimin kuwi biyen dadi manten kuwi ora sombong, ora umuk, ora pamer. Kuwi dadi manten kuwi sing nekseni, sing nunggone iki tentara enek, polisi enek, hansip enek, masyarakat kebuak. Ora umum aku biyen dadi manten. Warga bombong ngoten. He? Mergo bombong ngoten. Kok bombong piye lagi takep ndak? Wah. Kegropyok bae. Lagi DPO niku. Mbak Darak kok apa bojo pejabat tunggoni polisi karo tentara. Mbak Putri, panjenengan rasanya raosipun dados manten niku kados pundi? Ratu. Oh nggih sami. Bahagia. Bahagia selalu. Bahagia. Oh penantian okay. Yang lama, Mas Joko, kok jenengan sing dipilih Mbak Putri niku, sing alasane sing dipilih nopone bagian pundi? Nah, nah, itu wajib di gendinat ke. Soalnya sing, anu, kaya aku seneng karo kaya mergo kentole gede, pokoknya. Nah. Kalau kan ngehto kaya pulang. Jadi bojomu milih kue mergo kentolmu kaya. Kentolku gede. Kaya manol kok iya. Nengkon macul barang bakoh, nanti bojo gunung. Ripon, sing jenengan tresnani saking Mbak Putri niku nopone bagian ngendi? Nah. Nah. Sing jelas niku nggih atine. Oh, atine lho. Apa mengatmu atine sebenarnya amung ati pawitane gerupoe 30 40 runtung. Nah, kok kaya April kuwi iki sing ben iki kaya lintang karo Dek Lina ki supaya nang umur 50 ngono iki apa kuburane mukinem kae iki. Lah tek kuburane doyang jembaye. Umur 50 ngono kepuyono lho sida tekan kamar mandi sentek nang dalan. Lah iya. Dadi kaya iya apa-apa mung gedhek. Dadah sing kang dipilih menika atine. Atine. Bagiane bagian pundi? Sedaya nih oh sedaya ya. Lo dengan segala kelebihan dan kekurangannya wong urip kuwi lho disenengi kabeh cinta tanpa syarat cinta iya. Tanpa syarat kalau Mbak Putri yang ditresnani sing ditresnani saking Mas Joko ku nopone nah. Bagian pundi mboten pareng padha ayo apa sing ditresnani apa Mbak Putri apa sabare apa mungkin karena hitam manis, mancung, ibadahnya. Apa mergo pinter golek duit, apa? Nah,
Mergo ngene lho, iki nek Mbak manten Mbak Putri, majone lak yo sak ora-orane mandor kayu. Oh ala. Mandor kayu. Kok kaya gaweanmu dhisik elek. Mergo ngene lho Mbak Apri, Mbak Mimin, iki aku yo entuk salam saka Mas Sound System Giman Tambah Mulyan Jatiyoso. Mas kirim salam buat Mas manten Mas Joko Purnomo Pramono. Di salam bahagia selalu ucapane saking Mas Giman Mas. Kagem Mas manten. Nah. Ya. Mas Joko pengen putra pinten? Nah, tuh siki yo perlu dipertanyakan. Nyungune nggih. Kata. Kata. Ora apa yo bener, nggih leres. Kono kok garek nandur, lingeden kuwi kok. Nah. Pomo siji kok merantau. Nah. Siji jek kuliah ning Jogja utawa ning Jakarta. Oh, ibune ana sing ngancani ning omah. Oh, no. Siji dikongkon, "Nduk, coba nang ngendi Simbah kono nyon tulung iki anu ana lawuh sithik dicaoske Simbah lho, ana sing dikongkon ning Simbah, ana sing kuliah, ana sing ketutke bojone, ana sing ngancani lho." Dadi okeh, okeh iki njim. Nah Mbak Putri pinta, kok manut sing ngetengi. Oh ya ngeteng dhewe kuwi oleh. Kari sing monak menek iki gelem ora. Kata-kata terindah untuk istri panjenengan. Nggih. Untuk meyakinkan, kembali meyakinkan bahwa pilihannya adalah pilihan sangat tepat. Ayo kata-kata terindah untuk istri panjenengan. Iya. Nggih, sak dereng iki matur suwun kagem Mbak Putri sampun purun nampi kula kirang luwih kula pun ngancani ngrencangi kula saking awal dugi. Betul. Sak niki. Nggih. Mugi sak teruse becik kali apik ngoten mawon. Amin. Lho goleke ngene iki lho lek kancani dalem kancani apapun. Dasan kowe dilebokke ning alas terus lungo sing terus. Mbak Putri, kata-kata terindah untuk suami panjenengan. Nah, namung satu kalimat. Apa sayang? Mas Joko. I love you. I love you. Mas Joko, I love you. Aku malah sing memeti ya lek. Bahagia selalu Mas Joko Mbak Putri. Bahagia selalu. Diberi adanya menjang akhirat, bahagia dunia akhirat nggih. Karena menikah adalah ibadah terpanjang dadi sepadan saling melengkapi. Eh kandhanono tata carane nek arep kumpul bojo ki kaya ngapa? Didongani lho. Nggih. Pokoknya nek ajeng yo nyun sewu adewe yo wong muslim to. Arep piye sak durunge kumpul bojo disunahkan sesuci luh langkung rumiyin ya wudu. Wudu, nah, Mas Mas Joko, Mbak Putri, sesuci rumiyin wudu. Mbak Putri sehari-hari pakai hijab sari, ning engko nek nang jero kamar wong karo garwane sah disunahkan pakai baju yang transparan. Nah, ngklambu ngono ya, Lek. Transparan. Aja malah dobel jaket telu le buka setengah jam malah ora sida. Terus sejene kuwi Mbak Apri, Mbak Mimin. Sebagai istri, kuwi nek dandan ki justru ketika suami di rumah. Nggih. Aja suami di rumah ora gelem dandan barengi suamine lunga malah dandan blingir itu tidak baik. Klentu nggih. Jeneng njopo yo dandan nek jagong ning dalem yo dandan. Terus sing kaping telu, sing nomor telu Mas Joko yo berdoa. Berdoa diparingi putra sing soleh lan solehah maca Al-Fatihah ping 2000. Lah, sik sik. Lah terus mangkate ya apa? Yo sesuk rada esuk kae. Lah para esuk. Lah ora sida nyang no kuwi. Dadi nek ping 2000 ora sida nyang no. Gesiyo konangan maro tuwa. Ning aku nek grup ping 2000 ya gampang. Nggih. Al-Fatihah ping pira? Ping 7, 8, 100, 102, 1004. Ngono lah entuk dijanjano. Nggih. Bahagia selalu Mas Joko Mbak Putri. Iya, terima kasih menapa sembahun. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi jodoh sejati. Amin. Pokok men harus bisa membanggakan romo ibu sekalian, mang mesake bapak ibu sampeyan.
Bapak Redi, Ibu Mariati ki golek rejeki, golek butuh kanggo putra wayahe. Supaya bermanfaat, berkah, barokah. Amin. Ayo, Mbak Apri, Mbak Mimin. Sinten menika Kang Kapiji. Karo iki tak nyuwun iki Mbak Maya. Mbak Maya. Mbak Maya karo Mbak Lina sekaligus berdua. Tetuk, tetuk. Yo. Heyo, heyo. Mbak Lina sudah hadir, Mbak Apri, Mbak Mimin. Sampun. Iki ada permintaan ngersake lagune Tembang Kangen juga ada. Ya. Terus lagune Liwung juga ada. Lali Janjine juga ada. Ya. Iki kan aku sekolah, Le. Seangkatan karo kowe. Iya. Nek aku ra tutuk. Lah ngopo? Lah aku meteng sik aku. SMKI berarti. Nah, Apri iki jek SMKI wis nyethek wae. Kayak iki sindene luar biasa kabeh. Nggih. Sing setunggal syar'i. Weton pondok. Pondok garwane ya ustaz kok. Ustaz kayak dhewe iki ya weton pancali. Pancali. Pagu Cilia. Ini kan ya budidaya serawung kanthi becik. Mbak Maya ya termasuk dalam paguyuban. Apa? Rojali. Rojali. Rombongan janda lincah. Lincah lho. Aja ngomong ngono kuwi lho. Bis. Ya ora apa-apa wong urip sak dermong lakoni. Kaya aku ki umur 40 punjul rong dibangku jeneng kakung ya sampe wae. Aku nek pengen nek adem bae tuku kok, Mbak. Masyaallah, ya. Kok wedang jahe men seplenget atine kaya jago. Lah kok kowe kok kakungku dening kakung ki kok nek anak-anak nyeluke anakmu ayah karo bapak no berarti. Ora ayah ro ibu. Mbak Maya mereka weton saking Bekonang. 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 Ada ciu mbak. Bau beto sitik lah. Aku Maya. Aku jaluk ciu ini sitik-sitik tak ngone gen peteng hatiku tak nyedak Apri. Ya Allah. Akar pengen kilap karena Apri. Laras ora kena omong karo Bu Muras. Pokoknya diwakili sing tua kaya kulo. Nah. Kowe diuncali anduk meteng kok mau aku. Mangga. Yo, kali Mbak Lina. Nggih. Lagune Lali Janjine iki ada request. Banyak sekali permintaan yang lewat HP karena ini di streaming langsung. Heeh. Melalui Prabancana Channel. Melalui Prabancana Channel juga iki di streaming. Heeh. Akeh banget. Idea. Idea. Ya betul. Idea. Niki Tembang Kangen apa Lali Janjine? Lali Janjine sih mbak. Lali Janjine apa Tembang Kangen? Heh? Wis tau mangan sepolo. Waktu Lali Janjine. Lali Janjine. Oke, dikasih sebuah tembang. Tembang ngerancang buat kaula muda semuanya. Oke, Lali Janjine. Ayo apa? Zik. Digoyang bersama pasien menunggu pro ayo
aku juga terima kasih banget. Gak menyangka ternyata apa? Temanku juga rawuh. Cinten loh. Dek Dwi Hatmanto sekecaknya Dimas. Alhamdulillah, matur nuwun. Aduh. Menika pengendangipun Mas Entus, Swargi Mas Entus Kolombe. Oh, terima kasih Dek Dwi. Nggih. Ya kenal wis suwe, alhamdulillah. Lanjut, Bro. Janjan nih. Juga ono sing ngersake menapa lelagu garwane wong liya karo Lintang Asmara mau minta duitnya sama Mas Dalang Paimin. Oke. Menika ugi dipanto di persani sangka sedulur Jurakan Bakso sing wonten Rio. Mas Bagong juga mirsani Mas Paimin lewat streaming. Terima kasih. Aja lali Mas Dalang ngadek lagune GWL. Ya. Juga ada permintaan lagi. Ini dari Mas Nano Keron sing Etan Pabrik. Mas Ben nyuwun lagune Lintang Asmara buat B BBB. Wah. Iya. Oke. Heeh. Iki anu ya Mbak Apri. Coba anu sampean munggah sini aja karena saya dikon ngadek. Oh ngadek. Nggih, monggo. Heeh. Dados panjenengan dipun jejeri widodari kekalih ngoten. Lah nggih no. Walah nggih. Ayo le. Ayo. Lagune garwane wong liya karo Lintang Asmara. Ya. Di anu sik disepati. Lelo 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 lelo. Mangga-mangga dalang ngadek ikam kinem nggih. Alhamdulillah sehat waras ya Bu ya. Heeh. Biyen tok ndokoki ping pindho kok wis dadi tenan. Lah iya. Ndokoki napa? Alah, aku mung lewat ngimpi kono ki ya krasa iki. Oke, heeh. Anu ngatek ya. Wah, jane iki ki nek dijejerke karo payment kan wis padha mine to iki. Aku nak awur kaya ngene iki kudu gecek. Gecek pripun lho? Halalah gemes ngono lho. Kaya aku hawane pengen dirusak. Tenan kok. Mula hawane kaya ngene iki lak kudu ingin wae to. Nggih. Wis ingin ngekep. Iki permintaane mau ngersake lagune Lintang Asmara karo garwane wong liya. Nggih, dipenatraken nggih. Ya, GWL dulu dikasih sebagai Bang garwane wong liya. Spesial buat Pak Erdi, matur nuwun udah bagi-bagi rezeki kangge Paimin Godo Sumito Group. Oke. Okay. Ya. Oke, okay, Mas Guru. Yeah.
tresno neng asliramu gumiak regeng la regeng tur ya asepe alhamdulillah iya karo kanca-kanca tanggal 22 kuwi pokoke Dedek Widodo kan ning Rio ning Sumatera kuwi kudu hadir semua nggih heeh maga iya nek yang mau gue ya ini tau apa, aku tau apa obat nyamuk, batu mau, batikus apa? Baturek pak, baturek nak tawar dagangan ora kaya mimin sing-singan ripon coba tawar rasa-rasa bodolan coba ya bodolan rambut bu rasa apa neng bat monggo batu dikompliti iki bosone bar semprot wereng kuwi kan ya penting to. Penting. Ya, temping kok penting. Lanjut ya.